liwat ke teko sawah arepe ning warung. Yo enek mbak-mbak liwat karo adike lho, rambute abang. Tak kira aku mek dhewe tiba yo enek sing liwat ning kene. Berarti ki dalan terobosan lho. Tapi aku sik yo pindho iki tapi lali ben tau liwat kene. Kayak tangke truk mumput par. Sugeng siang lur, sugeng kepanggihan malih kalih kula Pak Rokim nggih neng channel Rokim Vlog. Dulur-dulur iki aku ana neng sekitar Kabupaten Tulungagung. Iki ana neng ngetane Talapan dulur. Sak kidu sak lore museum kuwi mlebu ngetan. Ning kene iki suasanane ning persawahan lur ya. Suasana persawahan iki pari ning kene iki wis mulai arepe kuning. Lek ngarane apa ya? Pokoknya mulai kuning ngono iki lho lur, arepe tuwek. Koyoke manuk emprit yo rate akeh ning kene. Ya bejone Pak Tani, tapi kae sing ning etan kae sing wis rodok tuwek ditutupi jaring kae lur. Ngono ceritane. Iki aku pas leren bareng mulai kerja, iki ana ning pinggir kali. Cilik lah kali Talapan. Pengairan kanal kanggo persawahan mengairi banyu sawah lur ya. Nah, suasane ngono kuwi. Ning kene iki dalan terabasane wong tani. Lek panen kae. Akeh ning etan kae Gunung Walikukun lur. Kae sing ketok pertama kae kayak ngono gunung ning Desa Temon, Pacak Kidul. Terus sing kuwi sing dawa kuwi arane Gunung Budek. Tapi Gunung Budek Tanggung desane Tanggung, Kecamatan Campur. Sebelah Gunung Budek iki Desa Wajak, Desa Pojok lur. Suasanane kali pangerane ngene iki lur ya. Ya pinggir iki kangkung. Banyune ya ora tek butek soalnya ora udan. Kae sing kulon kae mulai panen. Suasanane persawahan ngene iki. Aku enek wit pelem, wit trembesi, terus kuwi wit apa lek ngarani ya. Kok pucang. Kudu lur, aku lali jenenge. Sing digawe ngobati iwak sing stres. Sing enek wohe kecut. Nah, ngono lho. Ning sawah iki genderane putih lho, ngedeni manuk emprit. Iki suasanane ngono kuwi. Terus kae enek wit trembesi ning tengah sawah. Digawe jogrokan wong tani lek kepanasan ngono kae. Nah, lek ning kene iki ra susah arepe ngopi kae koyoke ning etan enek warung lho. Kae ning etan kae kae jembatane enek warung. Lah kae koyoke warung kopi. Dadi wong-wong ki lek mulih teko sawah iki iso leren ning kono kae iso ngopi. Ngono lho ceritane. Tapi kok akeh ibu-ibu berarti ki warung gede. Tapi aku sik iki mlebu rene lho. Kae jurusane kae lek ra kleru anu kae. Endi yo? Kuwi ki lapangan beji kaya iki lur. Lur kae enek cemorone kae tengere lapangan beji Tulungagung. Etane pasar sapi lawas biyen lho lur. Terus kae teko dodoan kae enek tower loro kae Desa Wajak lur. Desa Wajak Lor. Terus setan kuwi grumbul kuwi koyoke wit juwet. Tapi kok sing kulon kono mah enek wujud tapi wae urung tak enek. Enek tapi urung tak mateng urung anu. Wite sik enom. Tapi bapak-bapak arepe ning sawah. Ngono lho ceritane iki.
Jadi suasana pemandangan persawahan lek madhep ngidul kae iki ana kae kidul lho. Keindahane deretan Gunung Walikukun, terus sambung karo Gunung Budek. Terus kae Gunung Tanggung Gunung, Kecamatan Tanggung Gunung kan dhuwur kae. Gunung iki rata kok. Kendeng iki Gunung Kendeng jenenge. Kendeng iki rata tiba artine lho. Nah, ngono kae. Jadi keindahan menawan iki ngene lah iki. Sing sebelah kiwa ki ana wite trembesi gedhi nggane yo wong-wong terus kae Gunung Budek. Nah, iki Gunung Budek didelok teko Talapan ngene iki lho. Keindahan Gunung Budek didelok teko Talapan. Oke nek mbak-mbak liwat ke teko sawah arepe ning warung. Yo enek mbak-mbak liwat karo adike lho, rambutnya abang. Tak kira aku mek dhewe tiba yo enek sing liwat ning kene. Berarti ki dalan terobosan lho. Tapi aku sik yo pindho iki tapi lali ben tau liwat kene. Kayak tangket truk mumet pari. Jadi suasanane keindahane ning alam pedesaan ya. Terus ning banyu kali enek kaline nek kanal iki kan ya kena hiburan lek wong kerja kaya aku ngene kan. Kerja setengah hari mau apa nyerot tenaga karo pikiran lah saiki tak gawe nyawang banyu kalen, tak gawe nyawang wit-witan cilik-cilik soalnya saiki ora nek wit gedhe lur. Enake wit cilik-cilik nganggung ngono kuwi lah. Enek wit bentis ngene iki lha kuwi wit telo. Soale wite cilik-cilik tapi angine silir-silir lur. Enak ning awake. Seger. Ket isuk mau diprempeng kerjaan. Ya kuwi nyambut gawe cilik sugih urung tapi kok kesel. Dadi wong urip iki tibake nyambut gawe yamone yawene ceritane panggah ae. Mundhak ya ora tek mundhak ya wis matur suwun sik urip. Ngono lho critane iki. Dadi ya lumayan kena hiburan. Mulai kerja ler ning pinggir sawah. Ngene iki dhewe ngene iki ya kadang nek wong liwat siji loro kaya etan kae. Lah kae. Nah, ngono kae. Dadi liwat apa jenenge ning pinggir banyu kalen ngene iki. Terus galeng nek wiwitane nek sawahe nek parine kena ge ngedemati. Terus nek wong liwat ngene iki tiba ra ndeweni. Tiba iki memang dalan kanggo apa? Dalan kanggo tembusan lah bendang cepet antara desa Talapan nang arepe ning Wajak apa arepe ning Beji iki koyoke cepet iki. Nah, dadi apa jenenge terobosane ngono kuwi lho. Kaya nek wong arepe liwat kene mbah kok mandeg apa ya ngisis kaya aku ngene iki kae lah kae. Teko warung kopi karo ngendangi sawahe. Kayake panggonan rame lho. Maksudnya kaya warung kopi ini cah nom-nom. Ning kulon mau soal enek mau lho. Dadi ngono kuwi lho ceritane. Dadi wong cilik iki ceritane iki ya ngene iki lek mulai kerja lerene pinggir sawah wong-wong mung ya ora melu duwe. Mek nyawang tok. Dadi wong sing tuwandur sing panen aku sing menikmati pemandangane. Sembuh wong sing rekoso. Rekoso ya oleh duit, aku sing nyawang oleh ayem. Kae perumahan. Perumahan koyoke kono kuwi anu. Perumahan di jenenge Talapan kuwi koyoke esekan kuwi. Desane apa kok lali aku lho. Kuwi perumahan kuwi lho. Saiki akeh perumahan nang pinggir sawah. Soal karo golek hiburan, ceritane ngono lho. Ya wis, lur dulurku kabeh.
sing wis setia nang channelku, sedulur media atau sedulur sing tembune ning alam maya iki guys. Matur suwun sing wis ndelok channelku, tak dongakne rezekine. Saka aku Pak Vlog nuwun.